Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kancaku kabeh ketemu ambek aku lagi ya. Iki sek apa? Aduh, kamerane rusak. Iki jeh dalam keliburan, libur kerja. Iki aku mayek kacang ijo. Bapak Sasa ngongkon mayekno kacang ijo. Kayak Maya mau bermasak umbah-umbah hadus sis wong wedok ki ya piyake rambuh wong lanang malah dolan nek perinan ngono iso nyenani wong wedok tenan mbuh ning ndi mang parake karo anak bini yo iki aku sik goreng tak patenane sik yo kanca-kanca kabeh iki iki paye kacang ijo yo. Iki tak pateni sik komporku, tak ndeloki Pak Isal sampe Sasa do ning di perenang. Ning kamar ora enak bening. Aduh. Aduh pedet. Sandung kucing iki lho. Pemirsa kucing lho lho. Shh, tak sekel moh iki. Oh kesit kucing. Yo kesandung kucing iki ku coplok sampean. Ben tak pasang kuwe. Oke neng kamar oke enak. Boleh ane neng diparai. Aduh. Yo parai malah dulan wong wedok upik neng omah dadak dulan lho kalau aku baru mbah-mbah. Lah kalau dadak malah neng warung wis ora genah tenan ae. Ana ngupik neng omah ora diwangi malah neng warung. Iki aku baru mbah-mbah. Oke tempat jemuranku. Kalau malah neng warung nih kalau model apa aku seger geten nih. Neng warung kan apa-apa nih. Lah aku lo bermasak beropo saiki meyak urung bar tak tinggal ki mang ya. Kanca-kanca kabeh pemirsa tak didohke aku meyak tak tinggal rene perkara golek iki lho. Dolan ae lho no. Ya ki dina libur malah neng warung tuku ora dik ngono ki mang jajane. Tuku lah yo. Iki sego pecel tapi wis entek. Ya Allah. Wes sangel tenan. Prai-prai malah ning warung iki lho. Ya ngene iki pemirsa kanca-kancaku kabeh hari-harine Salsa dan keluarga ya ngene iki. Iki ning ngene Dik Amah do. Tak inggirne sithik ya Dik jagongane. Tak dungok ning kene karo jagongan. Lah nek diparani. Nek diparani meh mulih kono iso nggih lamah kula nek isoan. Di ora. Orang iso wani perahan lah kayaknya bermangan sego pecel lah. Ya wah bermangan sego pecel padahal neng mai bersarapan sego goreng lho. Oh halah. Sego pecel. Ya guys ngene iki jagongan. Ya ki ayo nak mulai ayo sah. Blaju. Di Farel dagdok lu kayak bener di Farel. Ya saya mulai sah neng iso tangannya perahan kok. Ibu tak nerus nama aja, aku mau aja ini. Agak sarong tepan tak tinggal rene. Lah ya, wong emang metu tuku payek. Wong kowe dibayakno dhewe kok aku kono. Lah ya. Gak sida. Lah ndek ingi njaluk payek kacang ijo. Ayo mulai sa. Wah, bani pewanas. Lah mulai kok gosong kayak kok payek. Gak tak pateni kok kompore pisan. Yo saya mulai yo. Lah kok nak wis mateng aku celok. Lagi bukannya kali ibu bukan apa jajan nih? Tak kon. Makan. Buka dong. Anda harus dibuka ini. Si. Masa mau kali ini? Berurut. Berurut ya guys. Kami kan nggak sampai pada main kue lo. Iya. Karena kekejangan lo rasa empuk sini. Ibu tanya dulu ya saya. Iya. Ibu pada pepada kali guys. Wes niki seter niki aku ning omah ya guys. Ya. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Iya lah Bapak. Sallallahu alaihi Muhammad. I love you. Ibu kamerane guyang gitu mati kena bapak. Lu madepe ning kowe apa ning ibu? Ning aku. Ya wis ya.
matiin sih. Ya udah. Wis iki teko pawon meneh. Gorenge diwangi pake salsa iki digoreng. Wajane dipasno Mas miring lho. Digosek klambine. Ya gak klambenan. Ya pemirsa ya. Kudune wangi nek perainan ya kudune melanangi ngewangi bojo ngene iki kudune kok. Wong wedok wis merga wis sembarang kok ya kanca-kanca kabeh. Iki edisi libur ya kanca-kanca. Iki pengen goreng peyek kacang ijo. Nyicipi saiki Mas aku sing wis mateng iki lho. Rasane kaya apa? Nih, anjal ya. Nyanggu kaos oh, bro. Nggak tak ngicipi aku. Oke, neng petengan. Ovi, rasane kaya apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ih, payek kacang ijo dikei sambel sing akeh. Enak gurih. Aja nek urung garing aja mbok utek-utek kok ndek mang aku goreng gak lengket ya. Sing sampai garing sih. Yo kanca-kanca kabeh kuwi. Sa. Wis sasan nang jero kamar. Sapa ora mas ndak tengane? Kosong ge. Kosong, lah ya ya. Kosong. Ayo, nek urung garing aja dibalik sih. Aku kena aku goreng apik, Dek. Tak goreng. Duduk sih ini sore ya. Ya, agak julung lah. Aku tak ngelok sasa. Si aku tak nemoni sasa sih. Sasa, tunggu nih sih mas. Tak nunggu nih sasa. Duh, ngantuk cah iki. Duh, ngantuk cekelan duit. Imang menjaluk jajan ceritane, menjaluk dolanan. Jukui duit tabungan ini deh jadi bu celenganku nanti bu dibongkari tidak turu wisan Mas mas lengkap dicek lengkap Ya wis nanti dari selambu nih kecantol mau kena ngan kucing lho nanti pasang tak nerus no gawe peyek. Wes libur iki ndek njaluk digawekno peyek pemirsa. Mau wis bar masak. Nyambel terong karo ngoseng kulit. Kulit sapi jenenge apa cecek. Di lombok ijo. Dudhake pemirsa. Iki cecake di lombok ijo, dikai kecap. Terus sambel terong. Terus lawoi peyek. Wis ngono ae, wis alhamdulillah. Kanca-kanca kabeh. Wis ya kanca-kanca kabeh ngene ae ya. Acarane nggih payah engko mbuh apa mbuh mau dolanan ning kono ya. Pokoke kanca-kanca kabeh aja lali subscribe, like dan komen ning channele Salsa Family Cepu. Pokoke ikuti hari-hariku ben ngerti ceritane uripku. Ya pokoke semangat demi masa depannya lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.